Niki mau pas mboten? Apa? Niki mau pas mboten? Aku ngrasake pas ora? Ya, rada pas. Oh, ayo, wong kuwi tergantung kowe kok iso ngrasake pas ora. Wong wedok kok ming dilumahke ning gubuk asmara kok terima. Mongko tanpa bantal, tanpa kloso. Sapa ta iki? Oh, bantal tanpa kloso. Oh, nggih Hencen. Iya. Ning kenapa nggih enten nggih, Pak? Ya ana. Oke toh. Ora apa-apa ya. Ganti saiki Mbak Tatin. Ya, ndak wektune selak ngoyak no. Ya. Yo. Sinden bodek. Heeh. Kok bodek? Bodek lek ngarani arisan nek ngarani sinden bodek. Heeh. Budek kok. Iya. Ya, sinden berbobot iki no. Ya. Luwih saka 70 kilogram. Mboten ya. Pira? Mboten. Ora iki sing ngomong sapa, awak semono kok. Ora luwih saka 70. Kuwi njur pira nek ora 70? Sedak 8. Ah, kurang 2 kilo. Heeh. Kurang 2 kilo wis 70. Wis bobote wis ora umum. Anake lagi siji awake wis jeblok semono. Ya dasare pawakane lemu. Hah? Pawakane lemu. Ya ora nek ku ya mergo kowe iki nek nyinden ming mangan wae. Ora ana enteke, kuaci kok entek 4 wadah. Iya, nandur apa mangan? Ben ra ngantuk lho, Pak, ngantuk. Ah ben ra ngantuk ki ra ya piye nyatet apa notasi ngapalke cakepan apa ngono kok ya ming mangan wae. Sing jeneng wong nyinden, wong wiyaga ki wis patrape kaya wong tapa. Mula jenenge wiyaga. Wiya ngarani yoga ki tapa. Penabuh ki nek sikape ku ngadep gamelan ya wis meneng wae. Ora ngapa-ngapa. Ngombe ya kena ning sithik, seruput terus udut. Udute delikke ora di udut nganggo pipa. Men weruh wong nonton. Iya. Wiyaga ki sipate kudu anteng. Lah engko nek kancane anteng kowe bingung. Lah iya ya sok ngono kuwi karangan. Iya. Nyewuhke ya. Heeh. Ayo nembang apa? Pamundutan wis telas. Ayo. Telas. Nembang apa? Kok serak to kowe? Napa nggih? Wah, wis. Nggih, Pak. Yo nembang sing apik. Iya. Ngaturke para lenggah kene. Nggih. Gubuk asmara? Hah? Gubuk. Ya, wis. Nggih, gubuk asmara, Pak. Ya, gubuk asmara. Oh iya. Monggo gubuk asmara, ya. Wong wedok kok ming dilumahke ning gubuk asmara kok terima. Monggo tanpa bantal, tanpa kloso. Sapa ta iki? Gubuk asmara kuwi lho. Cakepane kok tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, nggih, Hencen. Iya. Ning kenapa nggih enten nggih, Pak? Ya ana. Oke toh. Oke rumasane. Nggih ngagem bawa mboten. Nganggo kok apane mun dadak takon ngagem bawa mboten to? Ku nek wektune silak entek jare. Ora isih dawa iki nek arep nggo gulung-gulunge sak karepmu. Iya, iya. Nyingkar nyingkur Aku anggere pamundutan ra nganggo dhuwit ngene iki malah tentrem no. Iya. Lah napa? Nek nganggo dhuwit ki sindene engko anggere rampung terus ming do njaluki wae. Iya, wis ngene iki wis malah apik. Mboten enten ta niki? Blas. Do kendel berarti nggih. Oh iya, ha iki ming entuk rokok 3. Iya. Wis engko tak keke sopirku. Heeh. Lingsa
tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mulane nek supaya aja geroki tekan nggone terus sare ngaso. Ya. Lah nggih, wae kula nggih langsung bubuk. Lah iya, lah ya ora papane ning nggon aula. Pancen aku sing njaluk kok. Oh, panitiane pancen sediane arep nyediani hotel ning aku wis pun mboten sakeke aula sing jembar mawon gelari kloso. Iya. Lah kenging napa? Ora kancaku nang hotel iki do ngisini-sini. Iya. Kok sini-sini? Wis ora sah wae ndak malah wirang. Iya. Endi sing metilke keran, endi sing Napa nggih to? wah wis. Ah wong keran iki kudune nek metu banyune ki nengen kok ngiwa. Kuwi wis dipeksa. Cuak. Nah. Tobat ora? Iya. Sing gender iki po mungkin isin ke meneh. Napa nih sing gender? Nek model saiki iki kloset iki ya. Kuwi ming linggo, terus nuwun sewu nek arep resik ming kari mejet. Crit ngono kuwi banyune munggah. Cut ngono kuwi pas. Pas. Ayo pas nggon kono kuwi. Dadi rasa dadak bingung ming kari mejet tek wis resik dhewe. Ah kok mlayu. Oh. Lah ya kaget. Dipejet ngisono macrot ngono. Weh apa iki? Waduh ayo tekan ndi-ndi. Iya. Do ngisin-isin ki. Kurang do pengalaman ning do wegah takon kaya sok. Iya. Ning ora paham. Ah iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Nek jenengan apa? Aku ki wong pahaman kok dadi. Masak to? Wadah ora. Iya. Ya aku wong dongan dadi rasa dadak werna-werna. Iya. Empun. Iya. Ngapa? Empun. Ya. Neno nano. Iki apa to? Kodang goreng kok gubuk asmara to? Gubuk asmara. Lah napa jenengan mikir napa Ora mikir apa-apa, mikir kuwi mau lho muncrat munggah terus melayu gitu. Iya. Oh, bayangke ngono kuwi apa piye? Apa? Bayangke nek kena banyu kuwi. Ya. Neno. Gubuk asmara. Ah, karang lagune iki janjane nadane meh padha. Raup riyen. Apa? Raup. Raup dengkulmu mlocot kowe. Ora kurang ajar to. Iya. Ya ben melek enten lho. Mangan. Ah iya. Kaya kowe melek kok mangan. Iya, ya ora apa-apa, mula wae iso mblegak saya mblegak kuwi. Kuwi mburi tukul kuwi. Apa? Gegermu ora tukul loro. Tukul apa to? Ha kuwi tok demek kuwi. Apa-apa ya iki nggo variasi. Variasi ora. Daging kok. Nek maksudnya nek ndelok sing ngarep ra ketok ya ndelok sing mburi ngono lho. Ya kowe madhepno aku tak sing mburi wae. Iya, sing mburi iso nek disetageni iso mentul-mentul daginge ya mak. Nyok kleru barang. Sing enong nyebai. Ya, mangga. Yen liwat aku
mau kendangane cara Tulungagungan. Dadi kowe ya nek joget ya dipaske. Ndang tung de tung nak ndandelang ku nak ndong tung dong tung tok tak. Oh iya. Ora ming megal-megol ora pas lho kendang. Niki mau pas mboten? Apa? Niki mau pas mboten? Aku ngrasake pas ora? Ya rada pas. Oh, ayo wong kuwi tergantung kowe kok iso ngrasake pas ora. Ya, monggo. Enten panyuwunan lagu. Apa? Lali janjine. Oh, ayo kuwi tanggung jawabmu sing nampani dhuwit kowe kok. Ya kula ampun lho. Ya ora apa-apa engko pasrahke Ayu apa iki ya ana nawala iki lho. Teko meneh panitia pergelaran wayang kulit. Kula atas nama keluarga besar nyuwun gending sepindah pepeling. Oh iya, diaturake kaping kalih wae ngaren. Oh iya. Ya. Titik mana? Kok sadis lah mun nyawang. Ora apa-apa. Nah iya kok ya. Nenone. Mangga. Catatan sajroning kuwi mau sing nampa ki mau sapa? Kula. Ayo wis engko ditembangke lali janjine. Iya. Kula melek. Lho, lah nek arep ora kowe ya kekno kancamu sapa? Tak teleh mriku. Ayo wis berarti engko kuwi jatahi kancane. Iya, ngene kene iki peraturanku sapa sing nyambut gawe ya kuwi sing entuk dit. Nggih. Saniki kula duduk. Ya duduk, duduk. Ayo wis. Ya.
Sing lali janjine ben Mbak Ayu. Ya, kuwi dite dikeke Mbak Ayu. Ya, mamundutan kok ngono. Mbak Ayu nganu sik wae Nding apa jenenge iki? Pepeling iki keluarga besar panitia kok ya ngundak anu. Ya. Pepeling sik jumeneng. Ya. Napa lho? Ora apa-apa wong arep nembang kok kaya ngundang kirik. Lah niki nek carane ngetes mic niku ngenten niku. Oh, lah iya. Napa niku? Ayo kaya ngundang kirik to. Ngono kuwi. Tes-tes ngono malah ora apa-apa. Ya. Monggo. Pepeling keluarga besar panitia no. Ya, karo wae ngaren. Mesti kudu eling ngono kae. Oh iya. Engko diaturake nek cukup wektune ya mak. Iya, mergo iki nek nganti telat wektune lakone iki urung kecekel lho. Iya, aja kuwatir. Nggih. Iki para ponokawan lagi tuku material. Iya. Nggo ngopo? Nggo bangun gedung kesenian kuwi. Oh iya. Ya wis ora apa-apa, mangga. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sesama Neno-neno aja padha ditinggalke neno rukun lima niku neno sahadate kang angka siji kang angka loro solat dene kang telu Ramadan nindakake poso Ramadan nindakake poso neno kapat zakat ping 5 ngibadah haji lalu rukun Islam sampurna. ya mangga ya
ya. Ditambahi Agnes, ayo Mbak Agnes jumeneng ya. Nggo ngaturke lali janjine iki engko ndak ditagih karo sing maringi mau ya. Agnes ya, tambah Elisa meneh, Elisa ya. Tambah sapa? Tiwi ya sing mepet iki. Wis dadi 100 go cap papat nyelawi-nyelawi ya no. Boleh mesake temen ora apa-apa nyambut gawe kok. Iya. Lah dicelawi yo angel padake. Ngono ya. Aja nyepelekke sak yuta urang selawi ya urung sak yuta. Ya. Lali janjine ya dibawani urut saka Elisa. Ah dipaske ngono kuwi dhuwur dhewe. Pinggir ya. Kayak simpingan wayang. Ya pinggir dhewe berarti buta. Ya ora wangun nek buta guru ngene ora tau mangan. Butane ayu. Ayu-ayu kok buta lho. Ya awake wangun ya karo kaya braholo lho wangun. Cantik-cantik ngene. Pinggir dhewe kok aku muni pinggir dhewe. Ya, mangga, ya. Dina Minggu kang tak anti Tina Ya. mong lali janjine Ya. anane pijar Bali nang Elisa meneh. pinter golek alasan ngandur Bareng cah papat. aku wis ora Yo. Ya. minggu sing tak Hati
dhewe-dhewe. Iki selawe oleh kerja tenan. Selawe ning sak kayange. Selawe sak kayang. Ya, wis ora apa-apa, Mang. Ya, diwalik slendro no. Ya. Mengko ndak ora tutuk. Ya. Sing jeneng wong mangan iki ya cukup 2 piring bae. Nek 3 piring, 4 piring, 5 piring ndak malah kewowogen. Ya. Semono uga bab apa wae ya seneng-seneng ya serius ya gojek iki sak madya. Ya. Nek kakean ndak malah ora prayoga ayo teruske dhisik critane ngger. Ayo mak tak kaya ngopo critane Kiai Semar nggone bakal mbangun gedung kesenian. Iya. Wis aja tok bulan bane ndak malah bunek pikiranku no. Iya. Ayo tak dherekake mak. Yo ngger. Kan Semar pamaring sukma Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning Parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kawusa manjempun Gupit Sanggar Sangarup Nena Gandaka Sapa nalika semanten pelajaring Raden Sedewa Waragil Pandhawa. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta ana apa walik kok sajae mak cilik Bumira tawu pasuryane tak wis padhae saka kene kok kaya ora adat sabene. Kaya penggali lagi ora jenak, penggali ora karenan jroning penggali mak cilik Sedewa. Anakku lanang Antasena, piye? Mula kowe tak jawil. Kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta. Heeh. Kowe tak kandhani ya, Nggir. Dina samengko kowe arep tak pamiti. Lho. Pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento. Amanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Kosek, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku. Antasena piye? Nalika semono negara Ngamarta kerawuhan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma. Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klima Sada. Pekasan para Pandhawa padha sarembug. Kakang Mas Jodipati wis gathuk, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Monggo karepku yen pancen Ndarawati ke taman pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik, mengko sawise diteliti
Yen pancen Koko Prabu Ndorowati karep mboyong pustaka Jamus Lima Sada, kebukten Ndorowati pancen ana pegebluk, ora bakal owel sarta nggrundel. Nanging ngaturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, sajake ora dadi penggalihe wong atuwamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak lho. Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka, kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae? Heeh, kau dosa okol tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga mak cilik. Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung mak cilik. Iya Antasena. Nanti bapak ajare kose. Kosek kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Engko nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuwamu. Ha nek nganti mak cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji. Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta, mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Lima Sada, sajake wis diparingake marang